Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki Mbah Pri badhe maringi keterangan mengenai tata cara wong arep ngijab kabul ing putra wayah utawa wong apik ngerapikno. Sing perlu disiriki yaiku naase keluarga kemanten kekalih. Sing nomor loro kudu ngerti dina naase kalender Jawa. Yaiku ana ing wulan Jumadil Akhir, Recep, Ruwah, ana ing Rebo, Kemis lan Jumat. Wulan Pasa Sawal, Dzulqa'dah ana ing Jumat, Sabtu lan Minggu. Wulan Besar Suro Sapar ana ing Senin, Selasa, Sabtu lan Minggu. Yen bulan Mulud, Ba'da Mulud lan Jumadil Akhir Jumadil Awal. Jadi bulan Mulud, Ba'da Mulud, Jumadil Awal kuwi ana ing Senin, Selasa lan Kemis. Lan kudu nyiriki ana ing dina sangare sasi. Pasa Sawal Selo ana ing dina Jumat. Besar Suro Sapar ana ing Sabtu lan Ahad. Mulud, Ba'da Mulud, Jumadil Awal, Senin lan Selasa. Jumadil Akhir, Recep, Ruwah ana ing dina Rebo lan Kemis. Terus dina Naga Jati Ngarang taun. Suro Sapar Mulud ana ing Minggu Legi. Ba'da Mulud, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Sabtu Pahing. Recep, Ruwah, Pasa ana ing Rebo Pon. Sawal Selo Besar ana ing Senin Wage. Ora kena gawe nikahan lan liya-liyane ya. Dadi dina Naga Jati Ngarang taun. Dina naasing jroning taun. Siji Alif. Taun Alif ana ing hari Selasa Pon lan Setu Pahing. Taun He Selasa Pahing, He Soing ana Sabtu Pahing lan Kemis Pahing. Taun Jimawal, Jimawage ana ing Kemis Pahing lan Senin Legi. Taun J ana ing dina Senin Legi lan Jumat Legi. Taun Dal utawa Dal Tugi, Setu Legi, Jumat Kliwon lan Rebo Kliwon. Taun B Misgi utawa Kemis Legi, no Rebo Kliwon lan Minggu Wage. Nek taun Wau Nenwon utawa Wau kuwi no Minggu Wage lan Kemis Kliwon. Taun Jimakir yaiku ana ing dina Kemis Pon lan Selasa Pon. Jadi mau dina naase jroning taun. Lan kudu nyiriki naase tanggal. Dadi wong apik ngerapikno mung kudu nyiriki naase tanggal beres. Ana ing bulan Suro kuwi tanggal 6, tanggal 11 lan 18. Bulan Sapar tanggal 1, 10 lan 20. Bulan Mulud tanggal 1, 8, 10, 15 lan 20. Bulan Ba'da Mulud tanggal 10, 12, 20 lan 28. Yen bulan Jumadil Awal tanggal 1, 10, 11 lan 28. Nek bulan Jumadil Akhir tanggal 10, 14 lan 18. Yen bulan Recep tanggal 2, 13, 14, 18 lan 17. Yen bulan Ruwah ana ing tanggal 4, 12, 13, 16 lan 28. Bulan Pasa tanggal 7, 9, 20 lan 24. Bulan Sawal tanggal 2, 10 lan 20. Bulan Dzulqa'dah tanggal 2, 9, 13, 22 lan 28. Bulan Besar tanggal 13, 23, 1 karo 20. Jadi mau naase tanggal, jadi ora kena kanggo ijab kabul nikahno utawa arep ngedek ka omah lan liya-liyane.
iki kunarpaning wersa utawa sangaring wersa. Taun Alif ki nok Setu Pahing Jumat Legi, taun He Kamis Pahing lan Selasa Kliwon. Taun Jimawal Senin Pahing lan Minggu Kliwon. Taun J Jumat Legi lan Kamis Wage. Taun Dal Rebu Kliwon lan Senin Pon. Taun B Minggu Wage lan Sabtu Legi. Taun Wau Kamis Pon lan Rebu Pahing. Taun Jimawal Selasa Pon lan Minggu Legi. Dadi mau ya ora kena diganggu wong duwe hajat gawe nikahaken ngijabake penganten utawa duwe gawe kang perlu. Dina sampar wangke utawa nyampar bangke kuwi ya perlu disiriki nek arep duwe gawe utawa arep ngrabekno. Nek wuku wari galit nok Senen Kliwon, wuku Bolo Senen Legi, wuku Langkir Senen Pahing, wuku Sainta Senen Pon, wuku Latabir Senen Wage. Terus dina Taliwangke Selo Jumatil Awal, wuku Wuye dinane Senen Kliwon. Bulan Besar Jumatil Akhir, wuku Wayang dinane Selasa Legi. Suro lan Rejab wuku Landhep Rebu Pahing. Sapar dan Ruah wuku Wari Galit ana ing Kemis Pon. Mulut lan Poso wuku Kuningan dina Jumat Wage. Bakda Mulut lan Sawal wuku Kuru Welut dinane Sabtu Kliwon. Dadi mau dina Taliwangke ne ana ing taun ora kena kanggo ijabake penganten duwe gawe utawa liya-liyane sing perlu. Ki ana sasi Rahayu, dadi sasi Sedeng kena kanggo sembarang gawe. Ya iki becik kanggo samumba garing ana samu barang gawe. Sasi Besar Suro Sapar Rebo lan Kemis. Mulut Rabiul Akhir Jumatil Awal Jumat. Jumatil Akhir Rejeb Ruah ana ing Sabtu Dawangat. Yen poso Sawal Dzulqa'dah kuwi nok Rebo lan Kemis. Nek sasi Sedeng ya kena kanggo wong duwe gawe utawa ijabake penganten tapi sedeng sasi Sedeng dadi kena dilanggar. Besar Surah Sapar kuwi nok Jumat. Mulut bakdemu Mulut Rabiul Akhir Jumatil Awal kuwi nok dina Sabtu karo Jumatil Akhir. Jadi tak ulangi meneh ya, Besar Surah Sapar kuwi nok Jumat. Nek Mulut Rabiul Akhir Jumatil Awal kuwi nok Sabtu karo Jumatil Akhir kuwi Rejeb Ruah Senin Selasa. Nek poso Sawal Dzulqa'dah kuwi Rebo lan Kemis. Iki dina elek iki ora kena kanggo sembarang gawe, yaiku Ngat Pahing, Setu Pon, Jumat Wage, Selasa Kliwon, Senin Legi lan Kemis Wage. Terus ana neh kesebut dina elek tenan, dadi ora kena kanggo sembarang gawe iki. Dina paling elek ya ki Rebo Legi, Ngat Pahing, Kemis Pon, Selasa Wage lan Setu Kliwon. Dadi dina ala kuwi. Dadi cukup semene sik Mbah Pri maringi wawasan ya kuwi carane ngijabake ijab penganten, golek dina sing apik sing utawa nyiriki dina kang ala ya kuwi ana ing sangaring dina sarange sangare sasi sangare tanggal lan liya-liyane. Wis cukup semene wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.